yuk. Yes. Susu lagi. Panjenenganipun Bapa Waljiman ingkang tak ampiki panjenenganipun sesepuh dusun Tiga Donotirta nggih panjenenganipun Bapa Narto Utomo dalah kaum perduan Tiga Donotirta Bapa Hadi Utomo. Tiga para tamu prajurit Lombok Abang ingkang nami prajurit Tino Yangkomo saking Peduman Tiga Donotirta ingkang derek ngabdi Sudang ingkang sakebetipun Bosami Ageng laksanaan upacara adat wiwitan ingkang sampun tumanem wonten ing Perguruan Tiga Donotirta. Ini sakniki bergodo prajurit Wirotamtama lah punika Jujang ingkang saklebetipun Borambe kagem adicara wiwitan ingkang sampun tumanem wonten ing Perguruan Donotirta.
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Keparenga kula matur wonten ngarsanipun panjenenganipun Bapak Haji Parja STMSI pinangka sesepuh Desa Mangunjiwo. Lumantar kula lan sedaya pangobya wonten ing enjang menika ngaturaken uga rampe sarana pinangka kagem upacara adat tradisi wiwitan wonten ing Pedukuhan Donotirta sedaya sampun samekta ing kati. Kanthi menika menggah kalaksananipun adicara upacara adat tradisi wiwitan kula sumanggaaken wonten ngarsanipun Bapak Haji Parja STMSI pinangka sesepuh Desa Mangunjiwo. Mekaten lan sematen kita pungkasi wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nuwun nuwun matur nuwun warahmatullahi wabarakatuh. Nggih kula tampi menggah uga rampe tradisi wiritan wonten ing tlatah Donotirta menika. Samangke kaleksananipun upacara wiwitan menika badhe kula pasrahaken dhateng panjenenganipun Bapak Kaum Rois. Monggo mongso borong anggenipun badhe laksanakaken. Matur nuwun. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bapakku menika monggo mongso borong anggenipun kaleksanan menika tradisi wiwitan menika mugi-mugi menika kangge sarana nyuwun donga lan syukuran dhateng Gusti ingkang Maha Kuwaos ing sak mangke panenipun kadang tani wonten ing tlatah Donotirta menika mugi-mugi saged langkung sae malih. Matur nuwun, monggo. Nggih, kula tampi aturipun kepundhut. Ingkang sampun sabto kasiwun nindakaken menapa ingkang sampun kadhawuhaken panjenenganipun sesepuh Desa Mangunjiwo.
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Wonten ngarsanipun para bini sepuh ingkang tansah kinurmatan panjenenganipun Dinas Kebudayaan Daerah Istimewa Yogyakarta ingkang tansah sinuhra ing pakurmatan, panjenenganipun Bapak Petugas Dinas Kabupaten Bantul, saha panjenenganipun Bapak Lurah Desa Bangunjiwo ingkang tansah kinurmatan ugi. Keparenga ing titik laksana menika kula kapiji pinangka ngaturaken lekasing sedya babaring karsa saking Dinas Kebudayaan Daerah Istimewa Yogyakarta saha Dinas Kebudayaan Kabupaten Bantul ingkang dipun sesepuhi panjenenganipun Bapak Lurah Desa Bangunjiwo mliginipun Dusun Donotirta badhe kula aturaken langkung rumiyin. Sri Sedana Dewi Sri Kumarani Rejeki Sri Pitu badhe kula aturaken Sri setunggal Cempo, Sri kalih Kertanireng, 3 Sri Cantel, sekawan Raja Lele, gangsal Sri Sampanatal, 6 Sri Mayangan, 7 Sri Gundil. Mekaten wonten asalipun para rawuh sedaya menggah salajengipun dipun wonten rangken ingkang sepisan janur kuning pinangka sawen, tebu ireng pinangka tunggal, gagap srep pinangka gesangipun Dewi Sri saged ayem tata titi tentrem. Mondene dipun paringi woh menika ingkang arupi ron pulutan, mugi-mugi Dewi Sri saged puleng kados dene ron pulutan. Mondene kluwih, mugi-mugi hasilipun para kadantani Dewi Sri saged linuwih. Mondene alang-alang menika kangge ngalangi ama ingkang badhe nerak saking panggesanipun Dewi Sri. Mondene wonten ron salak menika Dewi Sri dereng dumugi tetiwatinipun para kadang tani ampun selak. Mekaten wonten asalipun para rawuh sedaya wondene salajengipun kula badhe ngaturaken menggah rangkenipun wedal titi menika adicara wiwit. Ingkang sepisan badhe kula aturaken ingkang arupi Sekul Megono menika caos bekti dumateng ingkang cikal bakal salebetipun bulak Desa Bangunjiwo mliginipun Dusun Donotirta. Mugi-mugi para kadang tani anggenipun makarya nggula wecah Dewi Sri saged ayem tata titi tentrem kalis ing rubeda. Wondene ingkang seperangan caos bekti dumateng Kiai Bulkio ingkang rumeksa wonten ing Tulaan. Pramila sedaya para kadang tani anggenipun ngayahi jejibahan ngilekaken toya kangge ngesangi Dewi Sri wonten kalapatanipun. Mugi-mugi dipun paringi pangapunten ingkang agung. Wonten salajengipun wonten tunggasan peken caos bekti dumateng Ajisaka ingkang kagungan panguwaos dina 7 pasaran gangsal windu 8 wuku 13 awit dipun beteni nggo bilih anggenipun ngagem rinten kelawan dalu Dewi Sri saha para kadang tani. Mugi-mugi dipun paring pangapunten ingkang agung. Wondene dukat salajengipun ingkang seperangan tunggasan peken menika caos bekti dumateng
ingkang jagi salebetipun bulak sakjawipun bulak ingkang dipun sesepuhi panjenenganipun Kiai Jatmiko menika ingkang kagungan rumeksa salebetipun tumbak. Mila awit dipun beteni mbok bilih anggenipun jagi katentremanipun Dewi Sri ugi para kadang tani inggih tansah nyuwun pangapunten ingkang agung. Wonten ngersanipun para rawuh sedaya menggah salajengipun menika wonten sekul suci ulam sari saabengipun. Menika dipun khususaken junjungan kita Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sedaya para kadang desa Bangun Jiwo mliginipun dusun Donotirto nyuwun donga pangestu mugi-mugi anggenipun nindakaken saged ayem tata titi tentrem sedayanipun. Dunggap salajengipun ingkang seperangan kangge taos bekti dumateng Kiai Bulkio, Nyai Bulkio ingkang rumeksa wonten ing salebetipun tulaan dosa jawinipun tulaan bu menawi wonten kalapatanipun para kadang mliginipun dusun Donotirto nggih mugi-mugi dipun paringi sih pangapunten. Mundine dunggap salajengipun sekul Megono menika dipun kunjukaken dumateng Bu Dewi Sri Sedono ugi Sri Dewi Sri awit dipun beteni mbok bilih sedaya para kadang tani anggenipun kula wonten nggih mugi-mugi saged pinaringan wilujeng sedayanipun. Dunggap salajengipun ngaturaken Sekar Arum Gondoroso taos bekti dumateng Mbok Dewi Siti Kalimah ingkang mapan wonten salebetipun bedaringan bulak dusun Donotirto minggahipun dumateng desa Bangun Jiwo inggih menika panjenenganipun Mbok Dewi Siti Kalimah saha bedaringanipun para kadang tani mliginipun dusun Donotirto munggahipun desa Bangun Jiwo nyuwun pangapunten Dewi Sri mbok menawi sampun dumugi titi wancinipun dipun suwun dipun boyong mundur wonten ngersanipun para kadang tani dipun lenggahaken wonten salebetipun bedaringan kangge nyekapi sedaya para keluarga desa Bangun Jiwo mliginipun dusun Donotirto. Wonten salipun para rawuh sedaya menggah mekaten ingkang saged kula aturaken dunggap salajengipun kula badhe minta sing perkara ingkang akarya jagat mugi-mugi sedaya panuwunipun para kadang tani ingkang mapan wonten ing dusun Donotirto munggahipun dhateng desa Bangun Jiwo badhe kula aturaken menyangsun duka daya makarya liwata sumabaring angkasa rumesepin bantala menyandu sira napi prapendu siku datula putih kuku sing menyanku menyan prenges sarining dupaku dupa mulya. Bu menawi keselak kakaturan kendel wonten ing waru dadapan dipun aturi ngunjuk banyune banyu kendi kendine kendi pratara ingkang kagungan Allah Subhanahu wa taala. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma sholli wa sallim ala sayyidina Muhammadin wa ala ali sayyidina Muhammad. Amin. Sayyidina wa ala sayyidina wa sallim sahabatil rasulillah jemamin. Alhamdulillah rabbil alamin. Alhamdulillah rabbil alamin. Alhamdulillah rabbil alamin. Wa salatu wa salamu ala asyrofil anbiya'i wal mursalin sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Allahumma hamdan majidah jalal kana jangan tunsul qanis jangan makatil tulubi wa
Jaya Watama Kamar Panisyaira Allah makabilil mu'minin wal mu'minat wal muslimina wal muslimat Jaya walawat ngerang dikrikam pada tigrobana sinat terkasana wa bilatika sana wa kinangan banar wa kinangan banar Allah mosoli wa salim ala mantin sholatan tunjina biha jang bali walafat wa takon dilana jembal kasiat mengarojat melosoloyat min jamingil korotifil kayat wa kantar rahmat tinakangana kulisan kodir rahmat gaya marasmin Allah malakut jajakum rasulun nabusikum ngajejun ngalai manitum garisun ngalaikum nyarokurakin badakul kajiyabah rata wa kaltuwa wa senengan jingki rahmat gaya marasmin Allah mabadara selamat beriman selamat dari Quran selamat dan jemnaku Muhammad selamat tulah salam selamat rahmat gaya marasmin Allah tulat kawetana bencana kawetan tunulak balik mengetan tunggang ampun buku teh kinayangan kolontor raja murad iman kabula selamat saking sani Allah la ilaha illallah Muhammad Rasulullah rahmat ya marahmin Allah tulat kolor bencana kolor tunulak balik mengalor tunggang ampun lembuirang kinayungan kolontor raja murad iman kabula selamat saking sani Allah la ilaha illallah Muhammad Rasulullah rahmat ya marahmin Allah tulat sekokulon bencana sekokulon tunulak bamilingulan tunggangamu lembu kuning kinayungan kolontor raja murad iman kabula selamat saking sani Allah la ilaha illallah Muhammad Rasulullah rahmat ya marahmin Allah tulat sekokidul bencana sekokidul tunulak bali mengidul tunggangamu lembu abang kinayungan kolontor raja murad iman kabula selamat saking sani Allah la ilaha illallah Muhammad Rasulullah rahmat ya marahmin Allah tulat kondur bencana kondur tunulak bali menduwur tunamulu biru kinayungan kolontor raja murad iman kabula selamat saking sani Allah la ilaha illallah Muhammad Rasulullah rahmat ya marahmin Allah tulat kawisar bencana kawisar tunulak bali mengisar tunggangamu lembu jawuk kinayungan kolontor raja murad iman kabula selamat saking sani Allah la ilaha illallah Muhammad Rasulullah rahmat ya marahmin Allah tulat tengah bencana tengah tunulak bali tengah tunggangamu lembu blora kinayungan kolontor raja murad iman kabula selamat saking ya Allah la ilaha illallah Muhammad Rasulullah rahmat ya marahmin Allah turun sih kinasan para nabi kinasan para wali kinasan para ratu kinasan para pengulu kinasan para santri kinasan para kaji kinasan para rumeksa kinasan sepodo-podo kinasan dene Allah la ilaha illallah Muhammad Rasulullah rahmat ya marahmin Allah mahadi nabi man hadait wa nabi man ngabait wa walana timalait wa berikamentari wa kilisa roma kodwait ina katakon diwalayu kondong elaika wanalayu diluman walayut walim nengadait Robana wa tangan palakal kamduma kondoit wa astaghfirukana bil ummi wa sobi wa salam birahmat ya marahmin Allah la ilaha illa subhana inni kuntu minan dzalimin la ilaha illa subhana inni kuntu minan dzalimin la ilaha illa kuntu minal dzalimin Allah buntono rasul sampunaning rasul bil barokah rasul sawabing rasul alaihi wasallam birahmat ya marahmin Allah inna nasaluka salamatan bidina wa nabiyatan bisatina hidayatan bilmina warokatan bidiyakina tawbatan qabulal iman warokatan mindal iman hawin jabaratil iman manajatan minanari wal ngabandal kitab innallaha wal malaikata yusholluna ala nabi ya ayyuhallazina amanu shollu alaihi wa sallimu tasliman wa akhiru tawahum anil hamdulillahi rabbil alamin al-fatihah Siapa yang ngomong? Kang Jum. Kenapa gampang? Orang lupa kurang
Ibak nih, kan dia ibak gitu. Kulon iki lagi ibak kulon. Ya, nanti. Kulon nanti. Hah? Suhu Mustika Kecamatan Kasian ingkang kinurmatan panjenenganipun Bapak pendamping Dinas Kebudayaan Desa Budaya Bangun Jiwo ingkang kinurmatan sagung para tamu undangan kakung Sumawono Putri ingkang kinurmatan. Wonten dalem sewu mugi kinebina saking sedaya tulak sari kula Jumantaka marak makarya kanthi ngadeg nigas wacana gembir araos kamardikan kalanipun sanggiwa para tamu nedeng sakeca wawan pangandikan wonten madyaning pepanggihan ing Rahina punika. Nulijih ngembang jejiban ingkang luhur kula piniji pinangka ambuka wiwaraning sika dwaraning kandha menganing cara pinangka jejereng pengendali wara ingkang saperlu mratitisaken mrih rancakipun adicara upacara adat wiwitan ingkang sampun tumanem wonten ing Peduban Doladirta. Saderengipun kula matur ing kathah ing mbok bilih anggen kula matur purwamadya sarta wusananipun sakmangke wonten alisir saking pagranipun Paromo Sastra Jawi kanthi andhaping manah aji lumaing tangan kula kekalih nyadong rumentahing samudra sih pangaksami. Wonten Mbah Toto urut rerencening adicara kepareng badhe kula waosaken adicara ingkang sepisan pambuka angka kalih sambutan angka 3 semeni angka sekawan panutup. Mekaten para bapak dalah ibu ingkang kinurmatan menggah tata urut rerencening adicara ing siang punika ingkang sampun rinacik sarta rinyancang dumateng para kadang panitia adicara adat tradisi wiwitan. Kanthi menika tumapa adicara ingkang sepisan puniki pambuka monggo kita sareng-sareng ngeningaken cipta kunjuk saandhap kepada dalem Gusti ingkang Maha Kawasa mugi saliring dadi purwa madya sarta wusananipun sakmangki tansah ngagem tansah manggih katentreman sarta kawinjengan. Monggo kanthi suwang-suwang ngagem kapitadosanipun piyambak-piyambak wonten ing kepareng ingkang rasu agami Islam. Monggo kula dherekaken waos basmalah kaping sepisan sumangga. Bismillahirrahmanirrahim. Mugi kanthi waosan basmalah lampahipun adicara wonten ing siang punika tansah manggih katentreman. Menggah adicara ingkang angka kalih niki sambutan saking Bapak Camat niki panjenenganipun Bapak Medi minangka kasih kesejahteraan wonten ing Kecamatan Kasian. Pramila Sasonoworo sumangga katur sak cekapipun. Sumangga. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ingkang Bu kinurmatan sesepuh saha pinisepuh ingkang boten saged kula sebat tunggal-tunggal. Ingkang kula hormati Bapak utusan saking Dinas Kebudayaan DIY, ingkang kula hormati ugi Bapak Darodi saking Dinas Kebudayaan Kabupaten Bantul, ingkang kula hormati Ibu saking Wakil saking Dinas Pertanian Kabupaten Bantul, ingkang kita hormati ugi tokoh masyarakat wonten ing Laladan Bangun Jiwo,
Ugi yang kula hormati para kanca-kanca kula pamong lan pamong wonten ing tlatah bangun jiwa kados Pak Jare, Pak Dukuh lan sedanipun. Matur nuwun ingkang sepisan kawula amakili Bapak Camat derek pesen derek remen lan ugi nyuwun pangapunten awit wontenipun kegiatan menika ananging Bapak Camat boten saged ngreksen piyambak awit wonten kedamelan sanes saengga nugasaken dumateng kawula. Ingkang angka kalih saestu kawula atas nami pemerintah Kecamatan Kasihan amakili warga Desa Bangun Jiwa khususipun Dusun Dono Tirto sangat matur nuwun dumateng Dinas Kabudayaan Daerah Istimewa Yogyakarta ingkang sampun karso ambiyantu saengga kegiatan wiwitan wonten ing enjang menika saged kalaksanan. Bapak Ibu lan bini sepuh ingkang kinurmatan lan para warga wonten ing tlatah Dono Tirto lan sapanunggale ingkang rawuh wonten ing mriki kados wau bilih wiwitan menika adat lan budaya bangsa kita ingkang sampun dangu. Mila saged Bapak Ibu kados wau kaum rawuh sampun medharaken menapa wiwitan wonten ing bulak wau pripun simbolipun saking sego gono lan sapanunggalipun. Mila saestu monggo para warga sedaya budaya ingkang adiluhung wonten ing tlatah daerah istimewa Yogyakarta inggih menika wiwitan mugi-mugi saged dipun lestarenaken wonten ing tlatah Desa Bangun Jiwa. Menapa malih Desa Bangun Jiwa menika salah satunggilipun desa budaya. Wiwit menapa Bapak Ibu? Wiwit taun benjang taun 2012 Danais menika badhe medhak wonten ing desa-desa. Mila benjang usulan-usulan dana Danais menika saking desa wiwit tahun benjang kedah sampun lebet wonten ing kegiatan sarasean sehingga saged lebet wonten ing dana kabupaten sehingga boten namung wiwitan nanging adat istiadat upacara tradisional wonten ing tlatah menika saged kabiyantu kaanggaraken saking dana Danais. Bapak Ibu ingkang hormatan, kula atas nami pemerintah Kecamatan apresiasi dumateng panitia ingkang sampun nyiapaken ubo rampe saengga pelaksanaan upacara adat wiwitan wonten ing enjang menika saged meriah. Saengga kula remen mugi-mugi para panitia tansah diparingi kesehatan saengga saged nyiapaken upacara-upacara ingkang badhe dhateng malih. Saestu menika apresiasi dumateng para panitia, para wiyaga, kanca-kanca kula guru TK, murid TK lan sinten kemawon ingkang ambiyantu menika ingkang boten saged kula sebat setunggalipun. Mekaten ingkang saged kula aturaken menawi wonten klenta-klentu anggen kula matur
Saestu kula nyuwun pangapunten, kita akhiri. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Para tamu ingkang dahat kalingga murdaning abrami tungkap paripurna pangandikan saking panjenenganipun Bapak Medi pinangka sambutan saking pemerintah Kecamatan Kasihan. Kanthi menika tungkap adicara ingkang angka kalih sambutan saking Dinas Kebudayaan Kabupaten Bantul keparengi ingkang badhe medhar sabda panjenenganipun Bapak Dakroni. Kanthi menika sasana wara sumangga katur sak cekapipun. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dumateng Bapak Kepala Dinas Kebudayaan Provinsi Daerah Istimewa Yogyakarta utawi ingkang mewakili, ingkang kula hormati Bapak Muspika Kecamatan Kasihan, Bapak Camat utawi ingkang mewakili, Bapak Kapolsek utawi ingkang mewakili, ugi Bapak Dan Ramil utawi ingkang mewakili, ingkang kula hormati Bapak panitia sesepuh wonten ing kegiatan upacara wiwitan wonten menika, Bapak Ibu tamu undangan ingkang kula hormati. Monggo langkung rumiyin kita tancap ngunjukaken puji darah syukur wonten ngarsa dalam Allah Subhanahu wa taala ingkang separing dhamateng kita sedaya karahmatan kanikmatan, khususipun kanikmatan kesehatan so kesempatan sehingga wonten ing wekdal punika kita saged ngempal wonten ing papan punika kagem nderek upacara adat wiwitan wonten ing Dusun Donotirto Desa Bangun Jiwa punika. Bapak Ibu tamu undangan ingkang kula hormati, ingkang sepindah kula ngaturaken matur nuwun sanget dumateng sedaya panitia ingkang sampun paring undangan dumateng Dinas Kebudayaan Kabupaten Bantul kagem nderek upacara adat punika. Lan kawula ngijinaken dumateng Bapak Kepala Dinas Kebudayaan Kabupaten Bantul wonten ing wekdal menika mboten saged anindaki wonten ing upacara punika awit wonten kegiatan ingkang langkung kathah sanget dhateng menika wau wonten FGD DKB Dewan Kebudayaan Bantul menika wonten agenda menika ugi wonten LCC lomba cerdas cermat wonten ing UNJ nggih babagan museum saha kesejarahan wonten ing Dinas Kebudayaan Daerah Istimewa Yogyakarta. Kegiatan-kegiatan sanes menika nggih kathah sanget saking Dinas Kebudayaan benjang menika tanggal 13 menika nggih wonten upacara adat nggih festival upacara adat menika antar kecamatan. Ing sakmangke ingkang juara setunggal menika pun ketun wonten ing festival upacara adat tingkat Daerah Istimewa Yogyakarta. Lan alhamdulillah kalau semanten wonten ing Gunung Kidul upacara adat ingkang dipun awontenaken saking Dinas Kebudayaan Daerah Istimewa Yogyakarta saking Bantul niku alhamdulillah saged saged juara setunggal. Monggo sarengan kita sedaya khususipun masyarakat ugi saking OPD Dinas Kebudayaan ugi saking kecamatan sanesipun monggo mungkin sareng-sareng kagem melastantunaken upacara adat wonten ing lingkungan masyarakat khususipun wonten ing Kabupaten Bantul punika. Monggo pun uri-uri sareng-sareng monggo kados wau upacara adat sampun aturaken kagem sedaya wau ngaturaken puji syukur dumateng Allah Subhanahu wa taala ingkang sapanu bareng dumateng masyarakat khususipun Donotirto nika arupi tetanen. Alhamdulillah hasilipun ketinggal sampun sae. Dados ucapan syukur makaten dumateng ngaso dalam Allah Subhanahu wa taala. Mugi-mugi sedaya tetanen saking para petani saha masyarakat sedaya macamake tebena saking ama penyakit
so ing samangke tetanenipun saged langkung sae. Ugi dumateng masyarakat ing samangke mugi-mugi sedaya warga masyarakat tansah pinaringan kesehatan. Kados mangkaten Bapak Ibu hadirin ingkang kawula hormati, kados kula cekapaken semanten kirang langkung nyuwun pamunten. Wabillahi taufik wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Purwomadya Wusana ya sing pangandikan saking panjenenganipun Bapak Dahroni minangka sambutan saking Dinas Kebudayaan Kabupaten Bantul. Lan dadosna pamirsa Bapak Ibu sedaya bilih samangke wonten ing wulan Agustus Donotirta ugi badhe wonten adicara adat bersih dusun. Bilih mangke wonten ing wulan Agustus. Kanthi menika bilih mangke para kanca-kanca panitia ngajengaken pambiyantu kula nyuwun kawigatosanipun Bapak Ibu sedaya saking pemerintah Kabupaten Bantul saha daerah Istimewa Ngayogyakarta. Ndonga padicara ingkang ketiga niki sambutan saking Kepala Dinas Kebudayaan Daerah Istimewa Ngayogyakarta keparing ingkang badhe medhar sabda panjenenganipun Bapak Sambodo. Kanthi menika sasana wara sumangga katur sak cekapipun. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sugeng siang, salam sejahtera bagi kita semua. Ingkang kawula hormati Kepala Dinas Kebudayaan Kabupaten Bantul, ingkang pun selirani Pak Dahroni nggih, lajeng Bapak Camat Kecamatan Kasihan saha forum pimpinan kecamatan nggih, Bapak Kapolsek, Bapak dan Ramil ingkang kawula hormati ugi Bapak Lurah Desa Bangun Jiwa Pak Arno ingkang kawula hormati ugi lan sedaya tokoh masyarakat, tokoh budaya, tokoh agama, sesepuh bini sepuh wonten ing dusun Donotirta. Monggo kula dherekaken kunjuk syukur dumateng Gusti Allah Subhanahu wa taala ingkang sampun paring kanugrahan karaharjan kasarasan kalodhangan kesehatan ing hari kalodhangan menika kula lan panjenengan sami saged rawuh nderek upacara adat wiwitan ing Bulan Donotirta mriki. Nyuwun sewu kula kemawantun ngadeg wonten mriki minangka tim monitoring desa budaya saking Dinas Kebudayaan Daerah Istimewa Yogyakarta. Kula sowan mriki mboten namung piyambak, menika wonten rencang Pak Edi wau Pak Priyono yang menika tim monitoring desa budaya wewengkon Bantul. Bapak Ibu sedaya, Dinas Kebudayaan saestu ngapresiasi raos remen mongkok desa budaya menika sampun tetepaken menika pun isi aneka warna kegiatan aktivitas laku budaya. Salah setunggalipun nggih menika wiwitan nggih upacara adat wiwitan ingkang minggu kepungkur nggih menika wonten wayangan pepadi menika nggih sae sanget setunggal wulan nggih terbukti kathah aktivitas budaya wonten ing Donotirta. Sowan wonten dalemipun Mbah Juwaraya menika nggih. Dados profesor menika biasanipun nggih survei riyin mirsan-mirsani menawi rumah tradisionalipun pun sae saged kagem napa niku pados ngilmu kagem sinau murid-muridipun mahasiswanipun lajeng medal sanes menika beto kathah mahasiswa namung kepengin nyinau rumah tradisional Jawi. Menika tiyang asing menika remen sanget rumah tradisional Jawi kepengin nguri-nguri nggih monggo kula lan panjenengan sami kang sami kagungan rumah nika nggih pun uri-uri pun lestantunaken. Menika amargi nggih salah setunggalipun
potensinipun desa budaya. Mboten namung menika tasih wonten potensi kuliner kerajinan. Menika nggih pun sae wonten napa panghargyan kulineripun nggih kuliner tradisional. Sekulipun nggih sekul napa iki iku nggih go wiwit menika. Lan bangun jiwa menika menawi kerajinan menika sampun kawentar. Dados nggih komplit menawi potensinipun menawi Bapak Gubernur netapaken bangun jiwa dados desa budaya menika pantes sanget. Namung tugas kula lan panjenengan sami pripun carane maju damel majunipun desa budaya, pripun ngrembakake lajeng ngestantunake potensi-potensi budaya kala wau. Bapak Ibu sedaya mbok bilih mekaten lan sematen atur kula menawi wonten klentah-klentunipun kurang subasitanipun kawula nyuwun agenging pangesani. Matur nuwun, akhirul kalam. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Inggih Purwo Madya Wusana miyosing pangandikan saking panjenenganipun Bapak Sambodo pinangka sambutan saking Dinas Kebudayaan Daerah Istimewa Ngayogyakarta lan nyaosi pirsa bilih kegiatan adicara adat wiwitan menika pun liput saking TPRI Ngayogyakarta Pak nggih. Dados wonten ing dal punika pun liput wonten ing TPRI Ngayogyakarta namung kula wau nyuwun pirsa tayangipun dereng mangertos ingkang neptokaken menika saking Jakarta Pak nggih. Dados mangke pun tenggo mawon Pak wartosipun. Lajeng mangke kegiatan bersih dusun menika kaleksanan wonten ing bulan Agustus. Puncak acaranipun tanggal 7 Agustus mbok bilih mangke badhe pun wiwiti saking 1 Agustus Pak menika acara bersih dusun nggih. Lan nyaosi pirsa bilih budaya-budaya ingkang mapan wonten ing Padukan Donotirta menika kathah sanget Pak. Kalebet karawitan ingkang wonten ing sak kiwa kula menika mangke karawitan marsudi budaya Pak saking Donotirta. Waranggonanipun menika Ibu Sarjiah kaliyan Ibu Tri. Ibu Sarjiah ingkang sering ler ngagem busana warni radi abrit menika sampun atipun kentun wonten ing Jepang Pak nggih. Dados Donotirta gadah sinden ingkang sampun nyekapi Pak. Dados menika ingkang wonten ing sisih kidul menika Jatilan Jawi Pak. Dados Jatilan Jawi menika budaya ingkang lami Pak menika nggih. Donotirta wonten 3 grup jatilan Pak nggih. Jatilan klasik, lajeng Jawi lan menengah Pak ya. Dados mbok bilih Bapak mangke ngersaken saged sambetan kalian kelompok-kelompok seni ingkang mapan wonten ing Donotirta. Gadung ngawuk inggih wonten, ketoprak inggih wonten, ringgit tiyang inggih wonten Pak. Mugi sakmangke dadosna pamirsa dumateng para Bapak Ibu sedaya. Para Bapak ingkang kinurmatan, acara salajengipun saderengipun pun pungkasi monggo Pak wonten ing ngajeng Bapak Ibu sedaya wonten daharan menapa wontenipun kasuwun ngrahapi kanthi mardu mardikaning penggalih sinambi mirsani tari gambyong saking karawitan marsudi budaya.
Yeah.
kita sareng-sareng keningaken cipta kunjuk sanda pepodo dalem Gusti Kemo Kawasa sarehning langgepun adicara upacara adat wiwitan sampun saged kaleksanan kanthi mangki rahayu kalis ing rutiga awit purwa madya lan wisananipun monggo kita sareng-sareng syukuri kanthi ngagem kapitadosanipun piyambak-piyambak wadini keparing ingkang rasuk agami Islam monggo sesarengan maos kamdalah kaping sepisan kula dherekaken sumangga. Alhamdulillahirabbil alamin. Saking konco-konco panitia bilih para tamu ngersakaken kundur nderekaken sugeng tindak mugi rahayu ingkang sami pinanggih wilujeng wonten dalemipun piyambak-piyambak. Monggo konco-konco beksa jatilan bilih kepareng badhe caos pamipun dumateng para pamirsa kasuwun samekta wonten ing papan menika.
Iya.